Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana litukhrijan nasa min dhulumatil nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, inna iddatash shuhuri indallahi isna asyara shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Sadaqallah. Ibu-ibu, bapak-bapak jemaah taklim rahimakumullah. Alhamdulillah kita sareng-sareng saged kembang malih wajah wonten Masjid Al-Huda menika kanthi niat thalabul ilmi ijabatu da'wah. Saderengipun kula atas nama keluarga saking Pak Yaji Mujahid, beliau juga guru saya, masjid saya di pondok, ngaturaken lagu matur suwun. Rawuh panjenengan, salat panjenengan, mugi-mugi ndadosaken Allah paring maghfirah. Mugi-mugi sedaya perkawisipun, mugi-mugi Allah paring gantos ingkang langkung sae. Kadang monggo sareng-sareng menika sampun mlebet wulan Dzulqa'dah. Ini menika salah setunggal wulan ingkang dipun pilih dening Allah dados sekawan sekian arba'atul hurum, 4 bulan haram. Menika Allah ingkang netepaken wonten ing Al-Qur'an surat Taubah, surat Al-Bara'ah, surat nomor 9 ayatipun 36. Lah menika hadis mutafsiri. Waalaikumsalam. Bila Pak Yana nanti ketika Mas Dato mau apa, insyaallah saya nyun masalah hadis kemauan. Nah, ayat 36 ini, inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara shahran. Saat temani wilangane pira-pira sasi ana ngarsane Allah ing dalam kitab Allah melhalun dadai langit lan bumi setahun ana 12. Minha arba'atun hurum, sebagian sekoros mau ana arba'atun hurum, 4 bulan haram. Niku Allah yang menentukan. Zalika ad-dinul qayyim, kaya ngono mau agamane Allah sing jejeg. Fala tadlimu fihinna, mongko sira aja tumindak zalim, mongko sira kabeh tumindak zalim fihinna ing dalem sasi papat. Begini mawon kula. Terus saat menikah sampun pertengahan nggih, tanggal 16 mboten nglentung nggih. 16 bulan Dzulqa'dah niki bulan arba'atun hurum, bulan haram. Haram kagem napa? Fala tadlimu fihinna anfusakum, sira aja tumindak zalim. Mila Ibnu Katsir pada tafsiripun juz kalih sahihipun 148. Sak sinten kemawon ingkang tumindak zalim di bulan-bulan ini, kemurkaan Allah luar biasa. Pramila menawi wonten bulan-bulan kados menika kita beramal salih, Allah akan melipat gandakan luar biasa. Beliau Ibnu Katsir tidak menjelaskan seberapa, tapi yang jelas
kaitannya menika nek berlaku zalim Allah murka sekali. Tentunya menawi kita berbuat kesainan karena ridha Allah, Allah akan senang sekali melipat gandakan pahalanya. Menika ayat Allah langsung bulan-bulan bagi mawon Rasulullah ingkang menjelaskan. Menika wonten hadis ibadah tafsir hadis menika. Tafsir ayat mawi ayat utai ayat mawi hadis ingkang dipunwasai tafsir bil riwayah, tafsir bil mangkul, dengan menukilan ayat dengan ayat atau ayat dengan hadis, termasuk tafsir Ibnu Katsir, tafsir Tabari dengan ayat dengan ayat atau ayat dengan hadis. Maka kita sama-sama kita saking sahabat Abu Bakarah riwayat Imam Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Bakarah, saking Abi Bakarah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna zamana sa'tamani zaman, inna zamana sa'tamani zaman, iku qad istadara. Nek disambung niku dibalik harokat fathah hasrah nggih silian. Nek artine kan qad dan ngene istadara, berarti pun sambung diwasa. Kados menika teng Al-Qur'an agak titis Surat Yusuf nggih. Kan niku alife mboten enten harokate. Kadang-kadang nek mboten kliting niki diwaca napa aktulu napa uktulu. Yang jelas kan uktulu Yusufa. Kan mboten harokate. Sami ittakhadhu akbarahum, kadang alife mboten enten handangane. Ngoten nggih. Inna zamana sa'tamni zaman qad istadara, qad teman-teman istadara mupeng apa zaman kahayatihi kaya kahanane zaman mau yauma khalaqa ing dalem Allah ndadekake, yauma khalaqa ing dalem Allah ndadekake as-samawati ing pira-pira langit. Nek bumi namung setunggal, langit lebih dari satu. Lah sama itu. Wal arda lan bumi. As-sanatu, bukan as-sunnah nggih. As-sanatu. As-sanatu utawi setahun. Nah niku. Betapa hebatnya Al-Qur'an, betapa hebatnya hadis. Salah mengucapkan niku pun beda makna. Nah, ini sudah berbeda makna. Itu. Tiang kira biasa ngucap kalbu. Dal kalbu niku segawon. Sejauh kalbun. Qaf kali tab, mana sudah jauh. Ngoten niku. Kalbun niku hati, akal, ngoten. Nek kalbun niku segawon. Atas itu lagi as-sanatu utawi setahun, as-sanatu setahun iku isna asyara anarolash apani syahran sasini minha sebagian sekolah semau arba'atun papat hurumun haram. Allah yang menentukan. Saya menawi saking Januari itu mungkin Desember itu manusia yang begitu. Tapi mulai Muharram itu mungkin Zulhijjah. Ini kena lari saat ini buat mesti apa? Nggak boleh lari kayak tiang sepoman dari karuan kok. Ini sasi apa? Orang ngerti. Sasi Juni. Nilai-nilai Islam niku penting ditanamkan sekalipun nama nih. Hari saking Senin tekan Sabtu niku Islam. Saiki dina Minggu, hari niku rapas. Ning Ahad, Minggu kan sing kata tu, Minggu stu niku ibadah Minggu kan dewa. Niku bahasa Portugal. Ngoten nggih. Mulang maringi asma bareng iki ya ben tak ngetren ngoten. Ning atus-atus. Jenenge sapa? Sylvia. Nah, ternyata niku bahasa Eropa kuno nggih Sylvia. Sylvia niku Tarzan wedok lho. Mungkin alias gadis hutan.
niku terus atas. Nah, kita saya mah ngoten nggih. Nggih. Nek mboten pitados buka manting bagus nek kula yang sawu dangu dereng ngenten mboten. Oh. Nggih. Salasun utawi kang telu mutawaliyatun urut. Mutawaliyatun urut. Setunggal Zul Qa'dati Zul Qa'da Zul niku duweni Qa'da ai jalasa. Qa'da iki maknane sami kali jalasa lungguh. Sasine wong lungguh-lungguh istirahat ngasuh. Ramadan teng mriku sibuk. Nggih. Orang-orang di Haramain, dua tanah suci, niku begitu Ramadan berlomba-lomba untuk bersedekah. Nek Ramadan itu macet mereka mboten Covid karena banyak dari negara tetangga menggunakan mobil sendiri untuk melaksanakan umrah. Nah, niku kan sibuk banget. Sawal sami udah mulai. Nah niku Dzulqa'dah mangsani ngasu. Dzulqa'dah nek tiyang saya rada angel. Saya sapa Dzulqa'dah. Nah ngoten nggih. Dzulqa'dah sasi Dzulqa'dah. Nah, urut nggih lajeng wal Dzulhijjah Dzul niku ndawani hijjah hajat bulan untuk hajat besar tingkat dunia. Nah Islam kan punya persatuan tingkat RT tingkat RW sehari 5 kali sholat 5 waktu, tingkat desa 1 Jumat sekali, tingkat negara Idul Fitri, tingkat dunia Idul Adha haji, hajat besar. Kalau dimanfaatkan oleh kalian tiang Jawi kapal lima itu sesuk sasi besar ini mas ting mriki hajatan tingkat dunia ting mriki gedongan tenan ngoten nggih nggih monggo mawon ning yo mikir mesakake apa sing disambat niku nganti ya Allah nate niku angsal undangan kok 8 niku jenenge sami Mbah Ahad Jawa padha kula kali bojo kula bingung iki piye ngene wae wis mbok tekan kono rarane ditolak. Mulai dina Jumat, Sabtu pun kula bagi. Nah niki. Iki sing paling dhisik digasekke ning jam. Lah jame sami. Dadi Jumat niku lah manut jane lah mboten saged sarengan. Enten sing teng Bruno. Bruno nggih. Lah nggih perbatasan pundi? Perbatasan mana sapa nggih? Medal Kali Abu nggih dalane kaya ngoten. Medal Maron nggih ngoten. Medal Kutrajo saya dene niku atur mentek nggih. Wis iki tak Jumat mele mangkat. Niki wal Muharram sasi Muharram. Amal itu nek sasi Muharram nek dinten Asyura. Sekitar Asrul, iki sasi apa? Sasi jadi Muharram. Nek niki jam sepi biasane lawani. Nggih. Berarti kula gaso rencang Ustaz Asy'ari saking daleme ngajeng terminal Tegarjo nika ngaran naminipun. Rela kepala kau wonten Jumo, sareng-sareng sinau wonten Jogja. Pak tumben kok sampean gasik. Lah sepi ra wong nikah ya, Dik. Wingi-wingi sampean mesti telat. Saiki paling gasik. Nah sepi ra wong nikah ra belum daftar ya wis sak iso mangkat gasik. Lah niki. Soale niki dianggap wedi ndak madani karo raja. Mboten ratu kidul nek jare madani. Lah niku. Wal niki urut. Ngoten niki. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, wal Muharram. Ini bulan-bulan haram. Ngoten niki. Lajeng wa Rajabu. Bulan Rajab niki rata-rata Mudharul ladzi niki sasine suku Muhdar. Ternyata suku Muhdar niku punya ada namanya Rajabiyah. Saat bulan Rajab niku dan nyembelih-nyembelih. Mulai terus diganti bulan Dzulhijjah. Ini yang dilakukan oleh suku Muhdar. Tim mereka nggih sami waktu itu. Di sana juga ada pantangan hari. Sami nek wong liwat panggonan seangkat yang mereka nggih langsung itu. Nek cara mriki nyuwun sewu Mbah nek kembalian delek langkung teman-teman. Niku teng mriko nggih wonten cobi mang buka tafsir surat Jin. Jaluk pelindungan nek teng mriki niku
Ya nek lewat kali jam ini kok terus nglakson. Nggih, buang suwe. Alladzi utawi sasi Rajab mau baina Jumati wa Sya'bana, antara dua Jumati. Jumat niku sing kata jamada, jamidun. Jenenge sapa? Jumati. Oh, wonge atos. Insyaallah itu. Ya, Jumat itu maknanya kan keras. Saat tanah kering mengeras, mulai jamadun. Mulai ulama hadis dalam kitabul buyur kan mawi innal fa'rata idza waqal al-ma'i fa in kana ma'u jamidun. Nek jenengan kagungan minyak kok ketiban tikus ini mlebu teng minyak fa in kana jamidun. Nek minyak ini ku padat keras, mong sangat delok minyak to. Niku tikusnya dibucal, langsung dikeruk tengene, niku minyaknya masih halal. Fa in kana ma'ian, ning nek minyak itu mbok sak trim cair. Niku tikusnya mati ya dipatah, sak trim kuat kabeh. Ngoten niku. Mula jam ya saya mboten cuma ini mbok pilih duwe tafaul ngenten. Muga anakku wong sing kuat pendirian, keras kemauan, mboten atos atine. Niku mula cuma ini punya harapan seperti itu. Jane lak niku bahasa Arab mula mboten tos. Mboten nek cuma iki bahasa Jawa. Dilawat di akhir. Wa Sya'ban lan sasi Sya'ban. Semua itu ada maknanya. Safar itu bulan yang kuning, masa kayak dongembang korma nih. Ramadan bulan pembakaran, Syawal peningkatan. Niku. Nah, di bulan Dzulqa'dah niku mboten enten amalan khusus loh. Tidak ada amalan khusus. Nek poso nggih biasa Senin Kamis utawi Ayyamul Bid. Nek yang Jawa Timur Dzulqa'dah biasanya dianggap sasi Selo. Jadi teng Jawa Timur rata-rata nang iki mboten ganti yang mantu. Ngoten nggih. Teng Jawa Timur niku dianggap sasi Selo. Niku nek aturane Allah niku tingkat dunia mesti padha. Nek kan itu aturan lokal, manusia pikir mesti mboten sami. Gitu. Cobi. Napa enten wong ngagem kain ihram kok blulang. Rata-rata putih nggih. Nah, karena aturan Allah mesti seragam. Terus sakmenika samlebet bulan Muharram, bulan Dzulqa'dah, termasuk arba'atun hurum, dilarang adakan peperangan. Niku mawon nek kondisi terpaksa kan ada ayatnya. Asal haram bisal haram. Bulan haram dengan bulan haram. Ngoten. Nah, mangke niki Dzulhijjah yang punya keistimewaan luar biasa. Namun biasanya pun kula jenengan sakniki konsentrasine pun masalah kurban. Padahal ke tanggal setengah sampun kedah kita katasaken. Termasuk nggih mangke sing ora niat kurban sinasa dereng bayar mboten napa-napa. Idza ra'au hilal dzulhijjah wa arada idhiyah fala ya'khudhanna min asy'arihi wa atfarihi. Sing sapa prisa wis mresani tanggal 1 Dzulhijjah. Nek mresani hilal pun apal doane. Biasanya yang ngapalke nek ajeng poso. Gitu. Ajeng tanggal poso salah buat. Padahal setiap mau tanggal 1 bulan Hijjah ada doanya tuh. Nah, tengen buku coklatnya pun enten. Nek wis meruhi tanggal Dzulhijjah, yo wis nek arah kurban ditundari oleh khudanna mengocem ngalap kemenang. Sekor rambut lan kuku nih. Maka ditunda 5 tahun kuku kali rikmo. Sing ajeng kurban. Ngoten nggih. Nek jamaah haji kan sebelum melempar Aqabah mboten pareng lepas kain ihram, mboten pareng memotong kuku, rambut, memakai wangi-wangian. Ya mbak saderenge niku napa? Kurban aja nyembelih ditundarin motong rambut dan kuku. Berarti kan selama sedasa dinten. Hitungannya kan mulai dalunipun, monggo. Jadi segi hadis niki terus ada. Nah, si 10 hari yang awal monggo kita katakan. Hadis menika banyak perawi. Bukhari, Muslim ada semua. Ali Bani Abbas saking Ibnu Abbas
radhiya muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking wong loro. Qala ngendika sapa Ibnu Abbas, qala wis ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin. Asline ayamin dan ma min ayamin. Ora ana saking kira-kira dina al-amalu utawi amal as-salihu sing amal saleh, ora ana sing kira-dina al-amalu salih amal saleh fihinna ing dalem dina-dina mau ahabbu luwih den tresnani. Ngoten nggih. Ilallahi mari Allah min hadhil ayyamil asri katimbang saking iki kira-kira 10 dina. Tidak ada hari-hari di mana amal salih lebih dicintai Allah, melainkan 10 hari, yakni min Dzulhijjah, 10 hari yang awal di bulan Dzulhijjah, mulai tanggal 1. Monggo amal saleh apa? Perbanyak baca Al-Quran, perbanyak zikir, sholawat, tasbih, tahmid, tahlil, napa malih sedekah. Hari Zainal atau sadar sing nate tindak haji. Biasanya nek pun tanggal 1 orang-orang di tanah suci berlomba-lomba kagem napa? Bersedekah niku. Dari mulai pribadi sampai kerajaan. Nek dengan pun tanah dan seratanipun Khadimun Haramain Al-Malik Salman Al-Malik anten niku biasanya niku mungkin membagikan macam-macam niku. Mulai tanggal 1 niko Ibnu Taimiyah pernah beliau berfatwa 10 hari yang awal di siang harinya bulan Dzulhijjah lebih bagus dari 10 hari siangnya di akhir Ramadan. Itu beliau pendapat seperti itu. Tidak usah kita yang jelas monggo. Ini yang kadang-kadang sering karena terkonsentrasi tanggal, karena di 10 niku puncak beramalnya. Ngoten nggih. Yang haji sudah mulai, tinggal nunggu hajinya. Atau yang haji ifrad, haji qiran sudah tidak boleh melepas kain ihram sampai selesai haji lah ngoten. Nek sing tamattu kan tinggal di 10 ini kan ada tanggal 8 hari tarwiyah. Jamaah haji sudah mulai niat untuk labbaika hajjan. Ngoten nggih. Yang mau tarwiyah ke Mina, yang langsung ke Arafah. Kemudian tanggal 9 ini niku hari istimewa bagi semuanya. Ngoten nggih. Sing teng Mekah itulah puncaknya haji al-hajjul Arafah. Sing teng dalem niku siam Arafah. 1 hari. Kok ada sering 2 hari? Kemungkinan ngeten. Kadang-kadang tanggal 9 mriko mboten padha. Maka ada sebagian ulama nek tanggal 9 niku dhisik mriko puasanya 2 hari. Nasdem sama-sama tanggal 1 hari kan. Karena hari Arafah hanya 1 hari. Dan hari Arafah niku saat jamaah haji kumpul di padang Arafah. Fadilahnya luar biasa. Suilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil Arafah. Puasa hari Arafah itu melebur dosa setahun yang telah lewat, setahun yang akan datang. Kita mangke Dzulhijjah nyinu tanggal kali dosa, berarti tanggal setunggal tanggal 11. Pak ngoten nggih. Niku tetang niku. Niku tanggal kali dosa. Niku pun mulai tanggal setunggal. Imam Ahmad bin Hanbal beliau berpendapat bahwa takbirnya boleh mulai tanggal 9 Dzulhijjah ba'da subuh. Nek teng temburan selama sudah ada yang bertakbir. Ning sing dereng paham malah nyeneni. Iki kok wis takbir. Lah pripun tambah? Mun tak leluhure do kaget. Lah mosok krungu takbir malah ora seneng. Ngoten iki malah niku. Malah ini kaget tangi dan melu takbir lak ngono. Monggo. Sampai hari tasyrik tanggal 14 ba'da asar. Itu berarti kan mulai ba'da maghrib, mulai begitu sunyi huruf lantas khatib naik mimbar. Nah nanti puncaknya niku di tanggal 10 nggih menika kurban. Alhamdulillah sak menika peningkatan luar
luar biasa. Semulai paham nih dong ngaji. Nek rin kan kasih penyanggapan, sampean ora korban, aku wis tahu. Nggih, kadang lah ngoten. Nek mboten wis tahu, aku wis korban kabeh. Anakku telu, aku wis tahu niki namanya anak aku, wingi bojoku, wingi anakku sing barep, sing nomor loro dadi wis rampung. Ping 5 aku wis ora korban. Anggapan niku mboten pas. Korban niku tiap tahun. Nek wis tahun niku akikah. Akikah niku kewajiban tiyang sepuh dateng anak, aja diwalik. Anak maring wong niku ramuni hadise. Nggih to? Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi hatta tudbahu yauma sabihi wa yulaqu wa yusamma. Niku hadisnya yang paling sahih. Saben-saben bayi tergadeng nganti disembelih akikah ing dalam dina sing ping 7. Berarti kan bayi nggih kira-kira nek wis mati jadi akikah napa mboten? Mboten mendapat niku. Nek ora akikah kurbane ra ditampa. Lho sampean Gusti Allah kok. Bener kita kadang ngoten niku. Kadang-kadang cek mendapat kados yang jahiliyah. Ngoten nggih. Tiyang jahiliyah niku nek pun banyak melih napa niku unta, niku kan unta nggih napa menda. Mangke pendhet sampile ditowake njero sak-sak teng dinding Ka'bah. Rumangsane niku mangke tekan teng mriko ya sahabat. Sing berat ngusar-usar iki sambil unta Ka'bah ki aku sahabat. Ya turun ayat surat Al-Hajj ayat 36. Nah, terus niki hadis mangke turunannya hadis banyak nggih. Soalnya nih kalau WA Pak Jenderal tak kan nuliskan mungkin ngebaitin ndak ulak-walik kan kesuwen. Tapi mungkin turunan hadis-hadis yang lain. Nanti nih. Nah niku. Turun ayat la yanalallahu luhumuha wa la dima'uha wa la yanalu taqwa minkum. Ora bakal tekan daginge lan gede kurban ana ngarsane Allah. Sing bakal tekan ki ketakwaane sira kabeh ngoten. Allah enggak butuh daging dan daging kurban. Om ini kok dianggapan sama melu sapi, mau nek melu sapi engko ndak ning goleki bingung. Nah kok bingung? Hake wong pitu to apa ya amat. Sapi kok tumpaki wong? Ndak ada ngamen gitu. Nek wedhus mosok kuat, wedhus bobote paling 8 kilo nih, 15 kilo. Nah mungkin saya numpai Pak Tuhari, saya numpai Pak Gimo, buatan kuat wedhus. Nah, nek nang kene numpak motor gerak-gerik mobil gerak-gerik dengan kok no akhirat nang surga semuanya kurban numpak wedhus sapi. Lah ibu-ibu sapi lajeng lingkrek pripun? Kadang-kadang itu anggapan jeli itu masih ada seperti itu. Nggih. Masih wonten anggapan-anggapan seperti itu. Ngoten nggih. Malah enten sing wedhuse digoni mori barang, dikalungi. Terus napa to dadak dikalungi? Wong sesuk bali golek sampean apal. Ya Allah niku. Ngoten nggih. Kalau lihat sing mboten tumpes saya kepengin mendo kaya Kanjeng Nabi, silahkan niku sunah. Wong ning lembu nggih wonten. Awal mula adanya hadis kurban lembu itu ketika perjanjian Hudaybiyah. Kan Nabi namun sakat umrah, tidak boleh melaksanakan haji, sehingga tertahan di Hudaybiyah 23 km dari Mekah. Nah, ini jalan sudah jalan Mekah Madinah jalan lama. Tengok tasih wonten puing-puing bekas wujud lama, tas wonten. Ini termasuk kagem mikot penduduk Mekah. Kan mikotnya orang kan ketika umrah ini haji kan dari rumahnya. Ada yang dari Tanim, Aisyah itu biasa mikot Aisyah, Tanim, Cirona, niku 21 kilo dari arah Arafah, kuburan niku Suraya niku. Niku lajeng Hudaybiyah. Nah wonten niku lajeng Nabi kurban unta kalih sapi, sahabat Jabir batilang dikaaken. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala naharna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil badanat sab'in wal sab'in. Saking sahabat Jabir bin Abdullah
radhiyallahu anhu mukalam ridani ingsun salajeng nate kurban bareng Rasulullah ana Hudaybiyah unta siji nggo wong 7 sapi siji nggo wong 7 lak manten. Terus ajeng mendo niku tinggal malingi monggo ajeng lembu monggo. Ning kurban niku setiap setahun sekali mboten wis tahu. Masalah hukum Imam Hanafi mengatakan wajib. Tapi jumhur ulama mengatakan sunat muakkad. Napa salah sing wajib? Tidak. Karena hadisnya sama. Man kana lasatun falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Senajan hadis itu ada yang mengatakan mauquf, tapi matanya sahih. Sing sapa wong duweni kesempatan duitnya ono, rezekine ono sasi Dzul Hijjah hari nahar mulai tanggal 11 kok ora korban maka ora kena cedhak temenan panggonan salat ingsun. Berarti nek tiyang Madinah mboten pareng salat ing Masjidil Nabawi kan rugi. Wong salat ing Masjid afdalu alfin min salatin fi ma siwahu ila al-Masjidil Haram. Wa salatul masjid haram afdalu mi'atin fi masjid hada. Salat sepisan ana masjid kula utawa 1000 salat katimbang masjid mriki. Kejaba masjid Madinah. Mekah iki 100 kalinya masjid Nabawi berarti 100.000. Niku sing duwe kesempatan. Malah Imam Hanafi termasuk dalam hadis wonten. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salatihi faqad biha. Nabi nalika selesai salat kok sampeyan semerep enten tiyang enten wedhus sing pun disembelih. Kan golek meneh kon nyembelih meneh. Berarti sembelihan niku mboten pareng. Lha nyembelih sak badane salat Id. Nek niku perkara sunat mboten mungkin ken baleni. Karena niku perkara wajib. Tapi sebagian jumhur ngendikaken sunat akad. Karena nanti wonten iki kurban kanggo aku wajib kanggo sira sunat. Ini menggolah salah sing pancen mampu tenan dipun legakaken minimal setunggal rumah ini setunggal mendo ya yang nasu inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyatan. Hadis riwayat Ahmad, Tirmidzi, Nasa'i. Eling-eling nusa sakte ngatasi saben-saben tahun kanggo ahlul bait setunggal kurban. Nah niku nggih dipunsaken. Kadang-kadang mampu ora gelem kurban ning malah nyeneni panitia. Para nyeneni gunungan. Sapa anggota panitiane? Lah terus pundi ora tekan nggonku. Niku sing jenenge kurban perasaan. Ngoten nggih. Ora milih kurban malah nyeneni panitia kadang nggih mumet dasen. Nggih ngetu monggo lah niku. Wong sing korban kita sih berhak bahkan disunahkan ya. Ketika sahabat Abu Ayyub Al-Ansari seorang sahabat yang masih hidup ditanya tabiin, ya Abu Ayyub, kaifa tuhayya bi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Terus pundi korbani di zaman Rasulullah. Lajeng sahabat Ayyub menika, wa kana rajul yudahi bi syadi anhu wa an ali baiti wa yaquluna yut'imun. Zaman Rasulullah setunggal pianten kurban mendo setunggal kangge keluargane lan kanggo delan keluargane fayak tulune wong mau ya dahar daging kurbane wa yut'imun lan aweh dahar. Mila Nabi pesan idakhiru sulusa idharus sulusa simpenno konsusnya sira domangano as-sulusa sak protelon wa tasaddaqu lan sedekah sira kabeh bima baqiya turahani. Berarti sepertelon niku maksimal. Wong metu sewe rada cilik kok jikok sambile loro mburi kabeh sing bageke apane? Balunge. Jadi aturan sunahnya seperti itu. Ngoten niku. Monggo dimontengaken saestu. Niku mulai jadi tanggal 10 puncaknya. Mula mana mil adamiyan fi yaminan Allah min rakibkan. Ora ana ngamal an Adam
sing luwih dintersani di Allah ana dina nahari kejaba ngileke gede kurban. Itu yang utama puncaknya menika tanggal ning mulai tanggal 1 samun ditingkatkan amal solihnya. Monggo, amal solih kan macam-macam. Termasuk mau puasa silahkan. Ini ampun bablas dengan tanggal 10. Karena ada sering kalau panggil rencang. Poso apa mbak? Lah aku mulai tanggal 1 wis poso. Ben mriko siang. Sesuk sampeyan ora poso. Lah iya wong sandel maneman. Kok maneman? Pos sesuk iki dina Arafah. Kanggo sing haji niku ora pareng poso. Oh iya iya, lah batal ki. Saiki leren wae iki wis kesanggo salah. Mangkat nom mina kok isine. Terus mulai Bismillahirrahmanirrahim. Kurban minimal 1 rumah setunggal mindo kagem kian bae lan keluar gane setiap tahun nggih mboten wis tahu nek wis tahu niku akikah niku kewajiban tiyang sepuh dateng anak dan kewajiban ini kan 3 kullu gulamin murtanun bi aqiqati hatta tubahu yauma sabiyu laqu wa yasanna saben-saben bayi tergade nganti disembelihke akeh ing dina sing ping 7 dicukur lan dijenengi. Apa nek wis tuwa mati barang sarak jenenge dicukur. Ora wonten nggih lak mboten to. Wonten. Sah insyaallah mboten akeh. Wong panjen ekonomine durung mapan gitu. Mungkin ekonomi mapan lek ngaji durung tekan. Wonten nggih. Utawa panjen kondisi dereng mungkin nggih sampun wong niku mboten wajib kok. Sama-sama lesun sunat wonten niku. Dan benten nek korban kan saged nako untuk bakar sapi tawi kapsun syatun saged mendo. Nek akikah kan namung ketentuane napa mendo walil gulam syatani mukafiatani walil jariyati syatun kanggo bayi lanang loro sing nyukupi kanggo bayi wadon setunggal. Mboten enten akikah kudu sapi mboten. Insyaallah kita sering ngajur ondi sing termasuk saat menika alhamdulillah jalan saat ini tiang panitia kok sampai nyati lulang itu sampun jalan karena memang secara sunnah sahabat Ali tidak membolehkan ngoten nggih. Rasulullah niku kuat siatnya luar biasa nggih. Beliau waktu itu nyembelih 36 ekor unta. Terus Ali kan nerusi an aku ma'ala putnihi wa an uqassima luhumha wa juluduha wa jalalaha ala masakin wala u'tiya min syiyarata minha. Ingsun kon ngurusi kurbani Kanjeng Nabi, ingsun bagike daginge kulite lajeng peralatane kurban. Terus ontane kan tasih enten sing mari pelana nggih. Niku nggih disedekahke sisan. Nek conjen kok sapi niki ana dadung sing apik tak gawani mulih gepemian. Mboten usah. Mboten niku. Terus monggo niku. Ali sampai niku. Dan kami tidak memberi upah. Boleh memberi upah, tapi beliau tidak mengambil upah dari bagian kurban. Termasuk lulang upah. Monggo berkaitan dengan lulang niku juga dilihat maslahah kali manfaatnya. Nek kira-kira lulangnya tak ketok-ketok bagek gigi kira-kira manfaat apa ora? Wong kadang-kadang arek masak dagingnya repot kok cek kon bromoti. Mula sedekahkan monggo sing teng panti masalah sing adol sing disedekake silahkan. Nek Imam Ahmad punya ikhtiar, punya istihad, beliau boleh ditukarkan dengan daging. Itu Imam Ahmad. Monggo itu kontennya seperti itu. Termasuk monggo panitia agak teliti masalah hewan. Ampun ngantos 1 di antara 4 kriteria itu ada nek kurbani ora sah. Ngoten nggih. La tajuyu bid dhahaya. Ora meneng ing dalam kurban ora sah. Setunggal al aura wal bayinu auruha. Kewan sing buta, tur cetha le buta. Nah niku. Nek picek suwan Mas, ya ora kanggo. Ngoten niku. Mula atos-atos ngadapke sapi barane atos-atos. Mangke gedheklik nganti pincang jangan niku resiko.
Ngoten nggih. Lajeng wal arja'u al-bayyinu bala'uha, kewan sing pincang tur cethole pincang. Senajan gedhe, ngoten nggih. Wagel brangga sungune ning kok pincang ora sah dikurban. Ngoten nggih. Mila kan sama kula anu enten len-len kencang-kencang sapune mlayu mlebu ning solokan diklik. Pripun Pak? Dijolke kula ngoten. Nggih, alhamdulillah angsal bakal ndek cadangan. Nek mungkin sapine rada suwe mundur, tasih iso mari ra masalah. Ngoten nggih. Lajeng nomor 3 wal maridatu al bayyinu maraduha, kewan sing gering tur cethole gering. Sing nomor 5 abal kabirat allati la tunqi, wis tuwa kurusisan kana sungsumi gara otot kawat balung tok abate ki abane. Ngoten niku lho. Niku 4 ketika tesaken. Nek bangsa sarma khorqa niku mesti untune rumpal kabeh rapopo. Dadi wedhuse kok rada ompong rapopo. Niku makruh ngoten mawon. Napa yen mukabalan enten sing napa sumune botol mboten apa-apa. Nek saged nggih golek ganti. Ning wonten niku tetep sah. Hanya makruh saja. Tapi kupinge kebabahan arep. Niku rampok enten etis niku suwe kupinge ngarep ta mburi niku bareng. Nek sing sekawan niku mboten ampun ngantos. Niku aturan ngoten nggih. Monggo. Terus sembah malih dipun temenaken setahun sekali. Makna kurban niku lah artinya kurbanan nyedak taqarrub ilallah. Insyaallah dipun gantos dening Allah. Ngoten nggih. Nyun sewu. Ini kula khotbah menyenekake niku. Alangkah sayangnya ini bapak-bapak yang Jumatan. Sehari habis 1 bungkus rokok, kok setahun tidak kurban. Ya, mungkin untuk serotok mentolong ini mesti kosong. Ini nek rawatnya. Sayang kula le matur ngenten. Nek khotbah teng pinggir dalan gede cakap sumber rezeki kan lagi kathah. Alangkah sayangnya kita yang masih merokok sehari habis 1 bungkus kok setahun nggak bisa kurban. Cobalah minimal dikurangi dulu. Sedinten kurangi 3 melencur. Kira-kira pinten Pak? Kalau ora panu ora tau. Mboten nek 3 melencur paling mboten 3.000. 3.000 ping 30 pun 90 kan itu. Ping 12. Lah aku tambah sithik. Nek ira iso ngurangi setaro paling mboten kan gangsal 1.000. Gitu. Sesasi pun 150 setahun kira-kira kagem mindo kirang sekedhik. Ning gampang napa angel. Lah niku kudu dirasa isin. Kan biyen kok nampa wae ora. Lah ngoten niku. Lah niku. Ini dalane Allah niku gampang. Ning setan ning ngembus-embusi luar biasa. Lah ceking arah pundi ngaman kok sumaratiana min bain aidi ma min khalfi ma'an aymana samalihi. Tak kula tekani anak manusa saking arah ngarep buri kanan kiri. Niku lihat jenggago manusa niku. Gitu. Salat niku lak mboten suwi. Salat seberapa jam yakin sesuk ana sing jamaah. Padahal nek teng ngajeng TV nyekel HP niku jam-jaman ora krasa. Nggih to. Mas Al-Quran. Nah, nyuwun sewu ibu. Niki 10 hari yang awal monggo kula kesupen Qur'ani. Kira-kira 10 dina khatam saged mboten, Bang? Nah, sak niki sak juz niku 10 lembar. Nggih to. Sak lembar. Enten Pak, kantun jenisnya. Karena ada per baris. Kadang kalau tipe Quran Pak sing sak lembar 18 baris. Tutup ayat. Enten. Ada macam-macam. Standar Madinah niku nggih kula hampir 12 lembar. Kira-kira nek 9 lembar sedina niku sak juz 3 juz nggih. Kira 3 juz kan sedinten niku bakto maghrib 6 lembar. Bakto isak lembar. Sedinten kan dadi 3 juz. Kira-kira 6 lembar kalian nyepeng HP dangu pun ibu. Danggune nyepeng HP nggih. Insyaallah 10 hari niki bisa khatam luar biasa. Sedekah ra ono kurban kek ra duwe duit, nek corona sisan diganti dengan amalan yang lain.
Karena ahli duksur nanti ngendika Rasulullah kula salat mriko salat, kula napa niku zikir mriko zikir, kula puasa mriko puasa. Ning setunggal nah mriko sedekah sakorban kula kok mboten. Terus kan Nabi ngendika tasbih ki ya sedekah, tahmid ki ya sedekah, gantosnya amalan yang lain. Perbanyak membaca Al-Qur'an di 10 hari yang awal niku. Monggo. Wonten nggih. Rasakan nggih niku. Lajeng sahabat matur, faqalu maka matur ya Rasulullah, ya Rasulullah, wala jihadu fisabilillah. Napa sane jihad di jalan Allah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala jihadu lan ora jihad fisabilillah ing dalam dalane Allah. Ila rajulun kejabasane wong kharaja sing metu sing daleme binafsihi lawan gawa awake wa malihi lan gawa bandane palam yarji mengkora bali mendalika kurang bisain lawan sawiji-wiji. Nah, jenenge tindak mriki mangke mulai tanggal setunggal kok ngasta arta 20.000 kok bali cek utuh rugi. Nggih, nasawi. Tadi tanggal setunggal medal saking dalem kok metok harta nganten terus tunggalin pakai masjid kok mampir mundut sayur napa enten tanggani bocah iki rewel njalukne paring ki jenengan kundut duwite entek ra sida nggawa sayur luar biasa. Nah niku mulai tanggal setunggal ngoten. Makanya saya niku begitu mulai tanggal 1 di sana banyak bersedekah. Niku pernah kareng napa gengsi napa pripun. Ada ibu-ibu niku mboten sak tas kathah niku. Diparingi do mboten purun jamaah kuno. Terus Umi lahir untuk saya diparingi manduk mereka manduk. Itane purun sak tawat. Isine kan zaitun dikemas niku. Pandarta pripun ta, Bu? Ini kan tanggal 1. Mereka itu senang kalau kita terima sekalipun ya saya nggih. Jenengan mangke ajeng Palestina ditampi ngoten niku. Barang tuki maktab napa niku Pak Zaitun? Saib nggih saib. Kula niku mek komandan rong bungkus, Bu. Jenengan mau do gengsi tekan maktab entek kula ngoten niku. Lah niku terima saja. Karena orang yang memberi itu juga dengan bahagia diterima sekalipun tidak kita yang konsep. Pernah niku kula ajeng madosi piyambak saking dipun niku. Lak kesasar cara mriki meh dugi bundi alun-alun tasih tebih malih. Nah kali Bu Dokter kepala puskesmas njaluk Bu Dokter ya. Niku sing napa pun sedulur sing pemain bola kembar. Kula metok ya Bu Dokter kita ambil ya. Nah, ada yang nanti betul napa niku nasib Pak. Haji halal kula tambi. Sampeyan niku ngono-ngono open wae. Ya wis Bu teko ditambah nek itu mesake. Lah iki kek wonten nanti yang Mas tolong. Iya, ada apa? Ini bapak ini kesasar. Coba lihat anunya gelangnya. Oh itu maktabnya John 4 yang terus. Kalau pucet nih, kalau misalnya sekolah nonton, kayak udah makan belum? Udah makan dulu Mas nanti pada diantar. Oh iya. Kalau masih juga Bu. Terus mali, dan yang Bandung, lagi bingung. Mas, betul sakit bahasa Indonesia. Aduh, ini dari Bandung ya. Kalau saya sakit ya. Terus ini kita sih Bandung, coba lihat anunya Bu, gelangnya. Niki dulu buatan betul, niki tas. Dah. Terus kok pucat, Ibu udah makan? Belum. Udah duduk sini, makan dulu. Bu Dokter, biar Bu garis siji toh. Sejak dasem orang aku sampai lah anak sing apa. Nah niku, lajeng niku enten yang Bandung. Bu tolong. Ini, oh iya itu satu hotel jelas. Pon dugi ngene, ketemu Mbah pun tadi durung nek niki mangke munggah teng bukit niku maktai bukit yang jenadar. Entek ta Bu. Ayo ranga 3 bungkus habis. Mau jadi tolak. Ditolak-nolak tekan maktab nyatanya entek apa artinya apa? Kesempatan untuk beramal soleh. Keluar dari rumahnya dia membawa fisiknya, jasmaninya, hartanya nih, pulang tidak membawa apa-apa. Mulai tanggal 1 insya Allah itu hal yang luar biasa. Karena sudah pernah keluar dengan untuk membeli, akhirnya pulang tidak membawa apa-apa. Nah itu
Monggo nggih mulai tanggal setunggal lan ampun kesupen mangke niki lek ngethoki kira-kira sadurunge mlebu gereja wis tak kethoki sik. Ngoten nggih. Kadang-kadang tiyang niku lali to. Sami ngoten nggih. Monggo. Dene setunggal hadis menika tafsir surat At-Taubah ayat 36. Pilih sak menika sampun mlebet bulan Dzulqa'dah 4 bulan haram. Kalau saat ini banyak orang yang berlaku zalim, hati-hati. Setunggal Allah murka, setunggal malih. Takwatul matlum, doanya orang yang dizalimi baik tanpa hijab di sisi Allah. Apalagi di luar bulan haram mawon Allah murka, apalagi kok zalim di saat bulan ini. Bahkan kalau ditampakkan dengan zalim secara terang-terang, hati-hati, murka Allah murka yang dizalimi. Itu hati-hati. Tentang di bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Yang ada amalan khusus hanya bulan Dzulhijjah. Karena Muharram ada puasa Haji Asyura atau mulai tanggal 9 Tasu'a. Pasal 9 Sedasa. Rajab tidak ada amalan khusus. Dan puncaknya di tanggal 10 yaitu dengan ibadah kurban. Mungkin mawon jenengan kula paringi panjang umur, barokah rezeki ingkang wasiah, barokah saged nindakaken syiar Islam kurban derek sunahipun Rasulullah saking Nabi Khalilullah Ibrahim salam. Makaten wonten saking Allah wonten pada sebab yang pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.